Ya wong bening ya angel. Wis ngerti ning durung bisa. Bareng wis bisa durung weruh. Barang wis weruh durung ngerti panggonane. Dia ya angel sing jelas. Ya cuma kadang-kadang wis aku wis mak mripat mandanganmu. Pak, aku mengerah jenenge Pak Endra nih teng pundi ya Pak? Parake ngulon. Mbah parake ngulon. Lah niki, lah dununge ning Dikak Genah. Iki mak ripat. Mau sak kliwatan. Lah sing ngene iku dununge lho. Dunung. Nggih. Pak Endra niku nanggone Mbah Atmo Saleh Pak. Kan Genah. Malah ada darani ora sabun, ora tawas, ora dukun ning awas ngoten niku. Ceritane ngoten niku. Ngoten. Lah malah niku sing diarani dikon ngati-ngati waspada niku nek awas kudu sing cetha tenan. Oh, wong kae linggih nang kono senajan aku ora roh dununge, ora roh papan panggonane, wong kae ngene kudu roh tenan, kudu oplek ngoten. Ya niki sing diarani ngati-ngati waspada. Aja ngaku-ngaku wong bening, ngaku-ngaku wong pinter, ngaku-ngaku wong ngerti. Wong ngerti nggih angel kok. Nggih to? Dan nek wis tak kei dalan iki besok pamangku iso selinau, aja ngantek buka pengertiane dhewe. Senajan awas kaya apa rasane wong ngene nyendeng apa ngake mawon muga sadar ngoten mawon. Gitu. Niku badhe dadi niku sedaya niku ora kena dibuka rahasia manusia karena aku menungso niku mun kula jandrake ping pindah niku. Menungso kalih menungso niku. Manungsa kalih manungsa kan niku pun beda niku sing mari. Dadi ini bedane teng mriku. Ana sing serakah, ana sing kepengin donya akeh, ana sing kepengin bojone 18, ana sing ngene, ana sing ngene. Ini kan berbeda-beda. Mulai kula nyimpen rahasiane wong-wong iki tak simpen. Sebab apa nek tak buka wirang wong berarti aku urung iso sadar kan. Ngoten lho Pak dene setahun iki ngoten. Nggih. Lah benjing nek jenengan niku pun latihan mudirasa kalih kula, tak kei jawaban 5 asor kengko besok diudari. Lah nek jenengan boten iso ngudari mengke takok kalih kula benjing. Nggih. Apa, Pak? Dadi namung aksara Jawa mawon, wong awake dhewe wong Jawa. Nggih. Dadi ha karo na ya, hono ca ra ka. Iku kowe takon mudirasa. Lah sing sak aksara ki engko temokno. Lah nek biyen kula entuk ulangan saka nalika jaman luang, alif lam mim waw ha. Lah niki paling abot. Niki ngantek mubeng jagat iki. Niki nek tak udari dadi padha karo ngetokno rahasiane lillahi. Ngoten ya. Ning aku iso ndunungno ning kene niku kabeh ditutupi kanggo nanggone Allah Taala. Sing ngerti Jawa Taala. Ngoten. Jadi alif lam mim waw ha. Niki 7 Mboten gangsal. ya. Alif lam mim waw ha. Nggih 5 to? Sami ya. Sami 5 padha 5. Mula niki ditakokno ngeten. Ono caraka. Ya, niki ditakokno. Padahal niki sing 10 saya simpen. Sing disimpen to niki mung sedaya kalih dosa. Nggih. Lah nggih. Sijine manusa kalih dosa, lelengane manusa kuwi 9. Lah niki lah. Lah ngudari niki niku mboten cukup sesasi kok, Pak. Lha saestu niku. Padahal sak asara niki mengke sak ayat sak asara tok niku udarane semuanya mboten rampung. Nggih. Padahal niki nek didunono plek nang kono kuwi nggone niku lho. Lah niku lho. Niki. Setel kalem mawon. Nah, setara kalem niki. Padahal niki lagi didikok 10 mawon durung mesti samudari. Nggih. Wae C10. Gitu. Kita kayak cangkriman niku mau asrara 5, karo iki 5, kelimuan 10. Mula diarani Arab di Arab, Jawa di Jawa. Nek Arab iso diartekno, nek Jawa gak iso. Gitu. Nah, nek wis mati ninggal asma. Namane opo wonge gedhe dhuwur mboten. Puangate kae mboten. Gitu. Ninggal nama. Mula urip iku jenenge asara.
Nggih ta. Asoro. Tapi asara sampean cetak kowe nanggone tulisan. Nggih ta, asara. Para wali, para nabi, para sayyid sedaya asara. Mboten nanten wali digone kaya apa mboten ditekokno penanggalan apa mboten lair apa mboten tekokno asma. Asma luhur. Nggih ta. Mulai nek sawet dhewe kaya kadening tuntunane jaman rumiyin dadi asma luhur. Ngoten lho. Karepe kula ngoten niku. Nggih. Niku sangka batine kula. Ngoten nggih. Jadi sedaya niku para dewa sampai mudhun nanggone para wali, nanggone para nabi, terus nanggone sayyid, terus nanggone sunan-sunan ingkang nusun ning alam donya, nusun perhitungan. Sunan terus lagi nanggone para wali. Wali mudhun nanggone Ki Ageng, Ki Ageng nanggone ulama, ulama mudhun nanggone kiai. Kiai niki nembone ustaz niki jagat pun bubar mentek. Lah ngaku putih ya ustaz iki. Ah ngoten lho, Pak. Nah niki wis bar berarti dunya mumla darane zaman akhir. Mun ustaz niku kudu ngamati apa wae sing dikarepake jalma manusa sing zaman wis tuwa niki kon ngati-ngati. Ustaz niku pun terakhir. Apa enggak napa melih napa? Pertanda zaman akhir berarti Nah, nggih. iki Enten tanda Ustaz zaman iki. akhir, Ustaz. Niku saestu niku. Lajeng damel apa melih nama melih mboten saged. Mboten saged. Ustaz niku terakhir. Iya ta? Amulae niku kula panjenengan mangke kanggo pengeling-elinge nek wis nganggo dalan iki mau awet mulai dewa sampai tekaning nabi medun turakane iki wis zaman akhir awake dhewe sing ati-ati ngudur rasa sing kanthi wening neng cipta budi akal pangerti luhur jati. Nek wis songo iku diterapno Pak. Kupingku ki jenenge sapa iki? Irung ki jenenge sapa iki bathuk jenenge apa? Nggih ta. Dan iki tak iki nek diumumno nang wong umum jane ya ora madhok. Ning ya pokoke taweke patokan ngoten mawon. Nggih. Dan soal iki rahasiane Gusti Allah. Ngoten. Mula sing 10 niku nek wis diminjing nek pun diki 10 tak kei ngerti ning secara kalem mawon nggih. Sebab niki mboten gampang dudari. Nek wis iso mudari sak kalimat insyaallah. Mangke kula panjenengan dadekke nama Asmaul Husna ngoten niku. Sing luhur ora karena manusia. Allah Taala nggih namane nanggone Gusti Allah Taala. Kenapa kok nganti dua wali dipuarani sunan dipuarani mloba asmane luhur. Coba namane bajingan. Sapa sing marani mboten enten. Nggih ta? Nah niku lah. Jadi nama luhur niku dalam kesadaran mula jaman riyen sabdo panilek, sabdo dadi, sabdo panunjul. Zaman para nabi, para wali. Ngantek diluri nganti dikisan iki kenapa kanggo padhaning para kawula. Nek kowe iso nglakoni kaya aku, kepengin asma luhur, besok akeh sing menghormati. Nah ngoten apa? Nah niki mulai awake dhewe nek saged yo ora plus ning alon-alon kesinau, ora ngoten. Kok ngepleske mboten saged. Nah, tapi nek wis ngerti, gampang ngaku-ngaku dadi wong ngerti. Nek wis weruh aja ngaku-ngaku wong weruh. Lah nek wis bening aja ngaku-ngaku wong bening, nggih ta? Bening niku nggih angel ngenepake rasa segara. Iki segara nek iki njero iki polah banter. Wah iki piye sesuk iki kaya ngene carane. Lah kedah bingung Pak niki obah nang. Batine obah kan padha karo iki segara, obahe banter, mombake banter mboten menep, mboten saged bening. Mboten saged. Mula niki kudu nggunakake menep. Jero niki kedah menep. Pikiran dilalekno, akal aja digawa, iki diterapno. Kok dadine bening. Lah nek bening kena nggo ngila, Pak. Oh nggih. Lah, Padang nggih, Pak. lah ngoten lho. Mulai kaca kuwi nek gak ana rasane ora kena nggo ngono lho, mboten saged. Mulai kaca niku gadah-gadah rasa. Lah menungso nggih kudu gadah rasa. Kaca nek arane kasan ora ana rasane mboten saged ngilo, Pak. Mboten saged. Nggo ngilo ya mboten ketingal. Nggih ta? Lah kula panjenengan kaya kadine kaca nek iso. Nek saged ora ketang sedidik ana rasane kan ya saged ngilo. Ngoten niki.
Nggih, niki contoh niki nggih. Nggih. Terus Lah niki niki Mbah, nggih. nek pas jenengan muterin Nggih. niku lek makam Wali Songo niku nek kula tingali mulai saking Sunan Ampel ngantos Sunan Gunung Jati niku lek tenggene pesisir utara. Nggih. Sementara yang pesisir selatan niku prabu-prabu, ratu-ratu, raja-raja, ngoten kata-kata. Ya, niku Niku ngeten, Mas. rahasiane napa? Rahasiane tiyang mlampah. Jaman sewu kula mlampah, enten rahasiane sing paling abot. Nah, abote ngeten. Nalika nangising batin, nangising rasa. Ning tengahe rara 6 sasi genepe 8 sasi. Udan bledhek limengan kaya kadine kiamat. Mendung limengan udan bledhek mboten enten watese. Tapi nek mboten pasrah nang nggone Gusti Allah Taala tetep mlayu. Nang Raramba namine. Niku Rorombo. nggih Raramba karane. Lah saiki dinarani Rorong-lorok namine. Pundi Critane. Mbah niku, Mbah? Niku daerah Peteng Noro niku lho, Pak. Bandung Sari. Oh. Kula ditengok-tengokke teng mriku niku udan bledhek lan tengah alas mendung limengan mboten kanten-kantenan mangsa rendheng nika. Kula nggih pasrah mawon. Nek wujudku wis tekaning pati, raga iki wis tak ora gelem takjak kandhiling raga, ora gelem kandhile sukma, ora gelem kandhile nyawa, ora gendhem kandhile nanggone sejatine urip, ya monggo kersa. Namung niku pasrah bongkokan. Tapi Allah nggih tetep ngotos. Nek mati endi wujude, nek urip endi bakale. Niku nek mboten sumeleh tetep lajeng. Mula nek aja ngaku-ngaku suci nek durung pasti. Nggih. Arek ngaku suci ampun. Pasrahno mawon. Bongkokan mawon. Jiwa raga ora nggawa raga, ananging mung nganggo asma. Wong iki gak ana ragane anake asma. Monggo Gusti. Dilelah kersane Gusti Taala bledhek nggih mboten doyan, demit nggih mboten dulit, kewan nggih mboten nedah. Niku pun kudrating Gusti Allah. Nah, terus mlaku mulih teng Parangtritis Ombak luweh buanter, wangen tanpa wangenan sedina sungi. Kula mobat mabit nggih monggo, nek katut nggih monggo. Kula njeger nek sampean pek nggih monggo. Niku teng Parangtritis teng ngene Dewi Samarang. Nah, niku kula pasrah. Jam kalih dalu kula pasrah lillahi ta'ala. Nek memang titi wanciku patine saka kene monggo kersa. Niki wong tekad budi pangati, mukti apa mati? Tak tekati. Kepengin urip mukti kalih kawulane Gusti. Niki niat karo tekad. Dene tongkat niku tekad budi pangerti. Kapan aku bisa sekolah ngerti? Ngaten iki. Nggih, dan iki paling pedes, paling lara. Paling sakit teng-tengah samudra. Mlebet to, Mbak? Nggih. Lah niku 3 tahun kula riwa-riwi teng pesisir kidul. Ngaten. Ya niku sing paling abot nggih teng mriku. Terus sampai kejadian diromai ibune kula. Apa anakku wis mati? Kok 3 tahun rono Bali. Ya. Ning tiyang diromai niku nggondo, Mas. Nggondo kaya kadene menyake wong mati. Nggih. Nggondo kaya parutan serundeng, nggih nggondo sekar. Diromai niku napa, Mbak? Dislameti? Dislameti. Dikinten Cara wong Jawa ora kabundut lho. dibancaki ya. Umpamane iki nek wis mati ndang ditelung dina ngoten kok ibarat. Kaos, Mbak. Ini ki nggondo. Tapi kula teng Gua Suci niku. Oh. Teng Gua Suci kalih teng gua dagang niku. Nggondo kula. Lho iki kapene ora ana kembang ora ana apa. Kok ndelalah kok ana gondo sing ana. Kula nyuwun sewu niku.
menengake cipta nutupi babang pinarasa martek saing dono nyawisi marang sing ciptaning Gusti sing nggelar jagat kula. Des tembus tekan ibune kula alhamdulillah dadi lan waras ibune kula. Oh anakku sik urip. Oh, Ngoten. Dilelah niku rumahase ibuke kula. Kula teng ngandhinge kula jek urip, Bu. iya. Nah, niku. Niku ibu ngantos gerah, Nggih ngantos gerah niku. mikir panjenengan. Nggih, mikir kula ngoten. Dan Nggih, kepindhon melih terus zaman suwau kula pun omah teng mriki ngantek ditut tekaning Bali. Nggih sami mawon teng Kalimantan mboten wangsul 3 tahun. Hubung-hubungan niku dilelah ya luwih pedes tenggene Syekh Junjung Jember Kalimantan Timur Bro. pedesnya pripun, Mbak? Niki kan makom niku penggamping kalih niki.